Sing garai pengajian apik ini ya kula teko. Nek kula ora ono sing teko, niki mboten pengajian. Cek sound. Lah, pundi ono apik saiki tak ulangi. Ini harus kita tanam mulai dari sekarang. Jadi sampean akan mengambil peran di mana ojo rumangsa paling apik. Nah cari tukang son sing apik ya kula kiai. Lha kok iso? Ane sone tak pateni ya buyar. Lha mesti saged. Lah dadi apik, bakul jajan ya apik sebab nopo? Anake awak dhewe golek jajan, wong tuane ngaji. Lah iki apik. Dadi mulane agama pun ra iso ngadeg dhewe, begitu tinggo menungso, menungso iku ra iso independen, ra iso dhewe.